rambut ngembang bakung marake ati bingung, mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Ngapa to ngono kuwi aku kok malih gedhe aku ngono kuwi. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling. Aku seneng karo kowe. Aku kedanan karo kowe, aku sayang karo peyan. Asline peyane ngendi? Asline peyane ngendi? Kula napa nggih daerah mriki mawon to kula niku. Pasar. Kowe njaluk apa? Waton ora njaluk tumurun ing lintang lan rembulan, ai jantung hatiku. Wis sing enek mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojoku ora-orane tumiba ning parang curi ning bakal tumiba ning kasur babut. Mbok yo nyawang wong yo umure adoh ngono lho. Wong aku lho cek cilik. Sampeyan wis tuwek kaya ngono. Yo wong tuwa entuk cah enom iki kena nggo jamu. Piye kowe? Lho, aja guyu lho. Aja guyu iki nek guyu atiku mak deg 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 rasane, ha? Caritaning satriya linuwe kang marji mring kautaman tan pegat mring pangestine Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Apa Raden nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula wano-wani muter giling kahanan paduka prapta wonten ing Stinggil negara Ngalengka. Sedya kula muter giling panjenengan amrih wonten padanging lelakon. Kakang, apa kupakarna? Penjalukmu wis tak sembadani, Prabu Rama wis prapta ana Ngalengka kene. Dadah, kandhakno Kakang. Yo. He, Rama. Prabu Dasamuka piye? Nggonku nekakne kowe ana Stinggil Ngalengka iki, gandeng aku wis ngrumangsani ing reh keluputan lan dedosanku. Dina iki Dasamuka njaluk ngapura karo kowe. Iya. Piye? Mbok tampa apa ora? Yen kowe njaluk pangapura marang aku, tetep kowe tak paringi pangapura. Sing gawe urip wae gelem ngapura marang umate yen to umate mau bener-bener kanthi ikhlas njaluk ngapura nyang pangeran. Dah, ndungkap angka 2, kanggo nebus dosa lan keluputanku Sinta bakal tak balekne ning tanganmu. Kowe percaya, Rama percaya, bojomu sak suwene setahun babar belas rung tak singgol, bojomu isih suci durung tak kapak-kapakne. Nah, kanggo nyirep peperangan iki, Sinta tak balekne. Gawanen mulih ana Pancawati. Piye, Prabu Rama? Sigra cancutku mregut
ngembat watang raboso mungsu tangkep jojo kantaran bau sayek didingo leno prabeng lampus yo jagat dewa bathara yo jagat pramudita jebulane kabar kang tak tampa tinemune kabar ingkang kabur kabar kang ora bener kabar kang ora kababar ing kasunyatan kiblat 4-5 pancer Prabu Dasamuka kuwi ratu sing sekti mandraguna paribasane tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil aja ta jamake janma manungsa nadyanto karo dewa wae Dasamuka ora wedi nanging kabeh mau jebul kabar sing kleru bareng sak mengko kowe wis akeh kurban-kurban peperangan saka negara Ngalengka Prabu Dasamuka cilik atine mulur mungkret kaya cacing kowe wedi karo kekuatane Rama Wijaya iya Prabu Dasamuka wong kang kaya kowe peperangan iki dudu mung perkara katresnan ning iki perkarane kewajiban ngisas angkara murka sukertaning jagat ya kowe kuwi lan sing kudu ndok ngerteni aku emoh nampa Rekyan Sinta yen ora barengi gumlundunge ndase Ratu Ngalengka bajingan cakep apa iki ora ajar Babat, Kakang, musik Kakang. Colo Kumukaro, colo. Kajian elek, sabar. Kakang nyebut Kakang nyebut Rodo montap lerkina tap tuko yayasinipi Jojo bang mawi ngewengis kumejot padoning latine trandit nguntar andir Sabar Kakang Dasamuka kowe krungu dhewe Kumukaro Tangkeme Rama Wijaya ngucap piye? Iblis. Dewa wae do wedi karo aku. Lah kok Rama Wijaya uman-uman karo Dasamuka. Dikira aku jireh gete wedi mati. Rama Wijaya wong mecece nyelkutis kaya luwak anyang-anyangen. Wani nyumbari Dasamuka biangsa telek. Aja malah patare dhek kuwi. Sabar Kang, sabar matamu picek kowe. Kale, leremno dhisik rasamu Kakang. Leremno sabar. Sabar Kakang, sabar. Leremno dhisik penggalihmu tatanen luwih dhisik sing dadi rasamu ya Kakang. Ya. Bareng wis rada lerem rasaku. Pikiranku wis semeleh aku kelingan Kumukaro. Kakang Rahwana kelingan apa? Kelingan janjine awake dhewe. Janjine awake dhewe wong loro. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa baline Rekyan Sinta kowe kudu gelem dadi senopatiku. Gelem ra gelem kowe kudu dadi senopati Kumukaro. Hey!
Waduh mati aku. Oh. Waduh, nyuwun pangapunten Gusti. Orang graito yen to lelakone kudu kaya mangkene. Mbok Karno, piye Kakang? Ayo. Enggal toto tak kalungi melati kowe dadi senopatine Dasamuka. Yo Kakang yo. Aku ora bakal nglincati janji sing wis kawedhar. Nanging kowe kudu paham, kowe kudu mangerteni. Aku maju ana pabaratan ora mergo mbelani kamurkanmu. Nanging aku mbelani negara Ngalengka sing wis didak-idak karo Adyabalane Sri Rama Wijaya. Kowe mbelani aku karepmu ora mbelani ya ora patheken. Sing penting kowe maju perang dina iki uga, Kupakarna. Titik. Wis aja kesuwen. Aja kesuwen rangsangen Sri Rama Wijaya sak Wadyabalane. Dina iki negara Ngalengka, senopatine ora ana liya, ya kuwi senopatine Kumbakarna. Oh, adalah. Budal we bajingan we. Iki tak sawang anake Kumbakarna aswane Kumba Kinumba. Inggih, Duhwa Prabu. Ngadhep marang Punwa. Nggih, ngaten wa. Upami ingkang putra kekalih badhe njajal kasekten. Ngiras kula badhe labuh wonten ing negari Ngalengka kados pundi wa? Ladalah, ya ngene iki aku seneng. Kowe ora perlu tak kongkon ning budal saka inisiatifmu dhewe. Ngene iki aku seneng kowe tukul tekan prentuling atimu dhewe, krenteking atimu dhewe. Nadyan kowe iki anak Kumbakarna ning kowe kabeh wis tak anggap kaya anakku dhewe. Aswane Kumba Kinumba. Kowe tak lilani maju ana pabaratan. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Indrajit, kula wonten dawuh Kanjeng Rama Diwaji, muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Dina sak mengko pasewakan wis cetha, pasewakan enggal dibubarake. Nonton kaya ngapa tandang kridane pamanmu Kumbakarna. Lho niki amit madal pasilan Kanjeng Rama Diwaji. Sabet biar katalika wau sampun paripurna sabda pangandikane Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja bawane Sang Buminata datan singlar saking Ubaya.
lenga patra Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ndo anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe Limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Dikendhoni luwih dhisik suasanane ya nduk nganggo unjal ambekan ngono. Perkara lakon sirnaning angkara murka utawa brubuh ngalengka ya. Mengko kena ditutuke sak rampunge limbukan ning aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Iya, ning sadurunge tetembangan sing maneka warna kang sarta gegojekan, ya. Luwih dhisik anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Ayo bareng-bareng ngegongake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi juru wilujeng sejati Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan, kenikmatan marang aku karo kowe sak rombongan. Ya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating Gusti Allah awake dhewe bisa sowan marak tinimbalan ana ing adicara bengi iki. Ngono, Mak. Iya, iya ngestokake dawuh. Iya. Lah banjur bengi iki adicarane apa? Aku Limbuk anakmu nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nok.
Adicara bengi iki acarane ya kuwi bersih dusun. Oh ngono. Utawa nyadran ana sing ngarani sedekah bumi. Siji desa mawa cara. Iya. Bersih dusun sing digelar nuwun inggih menika pepunden-pepunden kula warga Gong masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kedung Bajul. Oh ngono. Dusun Kedung Bajul desa Gemenggeng. Kecamatane Pace Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Luar biasa pahargyan adicara ana ing bengi iki. Luar biasa wiwit sore aku ya wis nemoni para-para panitia. Para ibu-ibu. Ayo. Wis ditemoni. Wis tak temoni luar biasa kekompakan gotong royong guyub rukune warga masyarakat bersih dusun Kedung Bajul bengi iki. Ngono ya Mak. Iya ngestokke dawuh. Asma kinarya japa jenenge wae bersih dusun bersih kuwi resik dusun wis ngarani. Iya. Aja nganti adicara bersih dusun sing kagelar mung setahun pisan iki muspra tanpa guna. Ning bersih dusun iki kena kanggo sarana introspeksi diri. Iya, mulat sarira angrasa wani. Sing diresiki aja mung tata laire, sing diresiki aja mung dusune. Iya, nanging klebu atine para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Kedung Bajul kudu diresiki. Carane ngresiki introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Aja ndumuk salahe tangga, aja ndumuk salahe kanca. Ning ayo metani keluputane dhewe-dhewe, metani kesalahan lan dosane dhewe-dhewe. Kira-kira sak suwene setahun aku duweni dosa apa karo tangga? Kira-kira aku salah omong apa karo tangga? Wo ngono ya Mak. Dipetani terus disuwunke ngapura. Iya, kudune kaya mangkono. Iya, kuwi berarti ana ing adicara bersih dusun kaya ngene iki nyadranan sedekah bumi kaya ngene iki banyak nilai-nilai yang positif yang dapat diambil ya Mak. Akeh nilai-nilai sing iso dijupuk ngene iki ngajarkan tentang kekompakan, guyub rukun, gotong royong, sing ora tau kumpul karo tanggane malah kumpul karo tanggane. Beda agama ora njalari gendro. Beda panemu ora njalari tukar padu. Beda pendapat ora pegat. Iya, tansah manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa ya Mak. Pancen bener no. Wah, iya. Bombong kaoran bungah bengi iki iso sowan para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Bajul. Dasare ya sowan komplit. Sowan komplit ya kuwi kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Iya, mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul. Oh iya, sowan mrene senadyan lagi sepisan ji ki amake dhewe sowan rene. Ning apresiasi dan antusiasi para warga masyarakat dusun Kedung Bajul luar biasa. Ngono. Kepara wiwit sore kuwi wis kebak no. Oh wiwit sore wis kebak. Wis kebak penonton para sutresna budaya. Matur nuwun sing tresnani awake dhewe sak kanca Astabrata. Uga ora lali awake dhewe wis sak trepik. Wis sak mestine yen ngaturake panuwun ya no. Iya. Ngaturake panuwun kunjuk sapa bae. Nuwun inggih. Ingkang winengku kinurmatan Bapak PJ Kades Gemenggeng, Bapak Sakur, uga ora lali Bapak Kasun Pak Luki, terus uga ana pangarsaning giat Bapak anggota DPRD Kabupaten Nganjuk Komisi 3 Mas Sahrur Cahya Ramadan. Betul Kang sedaya tamu undangan kang kepareng rawuh ana ing bengi iki. Bapak Camat, Pak Nurdian, ya, lan sedaya tamu undangan, sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal, dan tentunya ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh warga masyarakat dusun Kedung Bajul ingkang sampun paring kapercayan kapitadosan dhateng kula sak kanca. Anggenipun ing dalu sak mangke ketiban sampur paring lelipur nggelar kelir gantung gong mengeti adicara bersih dusun Kedung Bajul. Wah, iya ya Mak, yang stoke dawuh. Luar biasa. Ya. Apa meneh pagelaran bengi iki ya disiarkan langsung no. Ya.
Ya kuwi live streaming channel YouTube awake dhewe, ya kuwi Asta Brata Media. Ya, iki dadi sing kepareng ndongake para warga masyarakat dusun Kedung Bajul ora mung penonton pamiyarsa budaya sing rawuh ana ing lokasi. Ya, nanging iki sing memonitor lumantar channel YouTube, iki uga melu uyung-uyung anyeng kuyung ndongake, anggone para warga masyarakat dusun Kedung Bajul kagungan kersa. Wah, iya Mak, ya kabeh padha ndongake, kabeh padha ndongake no. Ya. Awake dhewe uga ora lali ya tetep ndongake. Ora iso matur akeh-akeh, ora iso matur apa-apa. Bisaku ya mung ndonga. Dongaku banyu mili kanggo para warga masyarakat kang ana ing Kukuban dusun Kedung Bajul. Oh ngono. Dongane biyung muga-muga ya Nok. Sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar, ana ing dusun Kedung Bajul. Dusun kene dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur, gemah ripah loh jinawi, kertatata turaharja, murah sandange, murah pangane, cinaketok ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Eman yuk.
Alhamdulillah. Wah, kaget aku. Ya. Ya, sesuk kanca-kanca. Wah. Ben nek santai sik. Ya wes wah kaya wayangan ning Palestina yang sesuk kanca-kanca leren telung bengi no alhamdulillah ya sesuk diparingi leren terus diumumne pisan ya nok jadwal-jadwal awake dhewe sing ana ing Kukuban Nganjuk dan sekitarnya ning Nganjuk mau kanca-kanca bakul akeh sing do takon ngono kapan meneh tanggal 11 nok tanggal 11 ning ndi ning lapangan Baron ngono terus disambung sambung tanggal 12 ning Sekaran Sekaran lo ceret terus disambung tanggal 13 ning di Setren Rejosana. Oh iya. Ki diwaca sing Nganjuk wae ya. Diwaca sing Nganjuk. Terus tanggal 20 ning di ning Gempol. Gempol Rejasa. Tanggal 26 Sidakare, terus tanggal 28 ning Balongan. Mrebek. Monggo kanca-kanca bakul sing arepe ikut andil mengais rejeki sesarengan kalian Astabrata. Ayo. Wong jenenge wayang satu pertunjukan seni dan budaya wabil khusus wayang ngono kuwi sing diuntungkan ora mung senimane. Ora mung senimane akeh sektor sing melu diuntungkan dalam pagelaran wayang. Ngono. Sound system tero panggung kanca-kanca bakul ya melu kecipratan rejeki iya ngestokke dawuh ya iki sadurunge ngaturke bintang tamu Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Jajak luwih dhisik ngaturke sak tembang apa tembang kang jumbuh kelawan swasana apa lancaran bersih desa ngono ya Mak ya ngestokke dawuh kanggo salam pambuka salam mukadimah ana ing season limbukan ngono dibawani luwih dhisik no kanggo ngendhoni swasana bengi iki engko lagi ngaturke para-para bintang tamu mangga Mas Heru dipun sarirani langkung rumiyin bawanipun lancaran bersih desa ya mangga Mas apan iku dadi kewajiban baku ayo bersih desa nindakake bersih desa, nindakake bersih dusun, nyadranan sedekah bumi, dimen napa Mas? Murih adoh sukar sakit. Yuk sesarengan 1 2 3 ya. Gliya gliya anggliya mandang karya
Karya. Iki saka keparenge para panitia, saka kersane pangarsaning giat termasuk Mas Sahrur Cahya Ramadan. Oh iya. Bapak Luki, Bapak Sakur, kang sedaya panitia warga masyarakat dusun Kedung Bajul. Awake dhewe sowan ora ijen kepara iki dikancani karo kadangku tuwa Mas Gareng Jajak. Ngono, heeh. Kang sarta nek diarani Mbak ya Mbak, nek diarani Ibu ya Ibu. Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Oh ngono, Mak. Wingi bengi ya dikancani Mas Gareng Jajak. Nek bengi, nek bengi ning Banaran Kulon. Iya, saiki ketemu neh. Ya. Wong liya mancing dadi sedulur. Ya, luwih dhisik Mas Gareng Jajak tak aturi minggah ana ing sasana budaya. Dia sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu tetep lumaku. Sumangga Mas Gareng Jajak kula aturi minggah wonten ing pepanggungan disepoti nganggo praana. Oh, praana. Yo irama seger clorot dadi. Coba kaya ngapa? Ya. Lagi ya. Ayo yo. Alhamdulillah.
Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dayung Cangik Mbak Yulimbo. Wah ya. Ketemu lagi ya Mas malam ini ya. Alhamdulillah awit keparinging Gusti pinanggih malih kalih panjenengan ugi pinanggih kalian warga ageng Laladan Kedung Bajul. Bajul Gemenggeng. Leres nggih? Nggih, kecamatanipun Pace. Kabupatenipun Nganjuk. Nandur parining ora-ora nyangking pacul menyang sawah. Derek memuji ing Gusti Kang Kuwasa, mugi warga Kedung Bajul pinaringan berkah barokah. Amin. Buka lemari njupuk sarung klambi ireng suwek pinggire. Derek memuji ing Maha Agung, warga Gemenggeng panjang umure. Amin. Gawe es menyang dapur, lungguh emper lungguhing jerambah. Salam sukses kagem Pak Sahrur dados DPR sing amanah. Amin. Wah jan luar biasa. Sik sitok apa mang ya? Ya. Wis tak entekno, parikane entekno apa? Tak eling-eling jane papat lagi metu telu kok ilang siji ya. Apa? Ya satu lagi apa parikane? Sik tak eling-eling aku ki ya rada lali kok. Ya ora apa-apa. Nganggo peci kalungan dasi, nganggo gelang, nganggo ali-ali. Mugi Gusti hamberkahi sing gelem nonton wayang sugih rejeki. Amin. Amin. Alhamdulillah luar biasa. Tumplek-blek penonton bengi niki, Mas. Nggih, kabeh do mlumpuk dadi siji ning Kedung Bajul kok, Mas. Nggih. Dasar wit tresnanipun dhateng panjenengan sing mirsani Masya Allah tumplek-blek. Nuwun sewu, Bu. Iki jenengan rene mergo seneng wayang apa pengen nonton dalange sing ganteng? Nonton dalange sing ganteng. Ngene iki lho sing salah niat ya ngene iki. Kok iso salah niat lho, Mas? Lah nek jenengan rene gur kepengin mirsani dalange sing ganteng, entuk-entukane ya gur nyawang tok. Nek diniati nonton wayang apa to sarining lakon insyaallah entuk ngelmune lho. Loh, ngene lho Mas Gareng. Pripun? Penonton melihat wayang itu penonton majemuk. Nah, lho, penonton majemuk. Dadi niate nawa itu usuline tekan omah ki dhewe-dhewe tidak bisa disamakan. Enek sing nonton nggur kepengin delok campur sarine. Enek sing nonton nggur pengin delok keramaian nukoni bakule. Enek sing delok sanggite lakon, alure lakon. Enek sing delok dalange. Yo bebas-bebas wae. Ngono lho. Berarti rung komplit. Kok rong komplit? Enek sing nonton mergo neson karo bojone ning omah. Mosok ya. Ning omah gur padu ending nonton wayang. Oh nek ning Kedung Bajul enggak ada. Alhamdulillah nek piyai kene luar biasa. Keluarganya harmonis semua. Harmonis tatarane iki wis ora penonton wayang meneh ning wis munggah tataran penikmat bahkan pengamat wayang. Ngaten nggih? Nyatanipun luar biasa kit jenengan lakon ngarep ngulup ibu-ibu bapak-bapak angger nuju dasa muka nesu melu sorak-sorak sajak melu ngrasake emosine luar biasa iki berarti ngematke wayang ngono nggih Bu nggih melu ngematke wayang ya Bu ya apa jenengan ngematke wayang apa gemes dalange bengok-bengok yo ora dasar tresnanipun dateng wayang luar biasa kula nekseni piyambak Nganjuk niki dadi barometer penonton penanggap penikmat wayang terbaik se-Indonesia tepuk tangan Nganjuk luar biasa. Itu bukan hanya panjenengan sing bilang, mboten hanya kula sing amatur, Mas Gareng. Dalang-dalang senior, dalang-dalang guru-guru bapak-bapak kula nggih sami ngarani seperti itu. Nganjuk itu barometer penonton wayang, gitu. Luar biasa. Nuwun sewu Mas nek kono-kono panonton paling ora enek 1/8 iki lho Mas. Nggih. Nek ning kene Masya Allah. Mongko wayangan Nganjuk kira setiap malam eneng to Mas. Ning nyatane penonton ya ora bosen. Muga-muga langgeng selawase ben laris tanggapane amin Allahumma amin. Jer nyatanipun menika awake dhewe diwadahi adicara bersih dusun Mas. Alhamdulillah. Oh niki acarane mung sak dusun? Bersih dusun, heeh. Berarti mboten sak desa? Mboten. Masya Allah sak dusun kuat nanggap kaya ngene tepuk tangan untuk dusun Kedung Bajul. Nah, iki dusun sing perlu diapresiasi.
Ya Allah nuwun. Terus didukung karo Pak Dewan. Walah niki namung sak dusun to. Sak dusun. Ya Allah lah ngerti kula nek sak desa nuwun pangapunten Pak Dewan. Lah ngertosi kula niku sak desa. Lah telas kula tak rego 12. Lah ngertine kula kan sak desa to Mas. Lah ngerti nek tak sak dusun rak ya ora semono. Ya muga-muga janji kula Pak nggih, janji kula. Janjine apa? Besok upama tahun ngarep kok sing nanggap gur sak dusun regane ajeg. Nek wah ya padha wae no Mas. Lah ya piye wong ya butuh kok. Tegese 12 ki 1200 ku lho Pak. Tak kira nek ngerti nek sing nanggap dusun uange arep dibalekne separo ngono tak kira iki. Balekno separo piye? Lah ngapa? Kula tanglet panitia nuwun sewu Pak panitia gandeng sing nanggap dusun nek sajake kakean danane niki turah napa kirang aku rak ngono. Panitia lemang suli penak kok. Piye? Turah no lele. Aku terus mbatin, aduh regaku kemurahan. Ruangsaku kok. Mboten ning ujupe nyambung silaturahmi pasederekan kagem sedaya warga. Ternyatane anane pagelaran wayang kulit iki sing entuk rejeki ora mung senimane, tukang son, tukang tratak, bakul-bakul sing melu dodol, tukang parkir kabeh do melu ngrasake kanikmatane rejeki. Muga-muga kabeh murakapi, hamberkahi keparinging Gusti dadi rejeki sing halal barokah. Amin Allahumma amin. Wah, luar biasa tenan Mas. Jos aku salut tenan. Piye bangga atau ditonton semono kae sampean? Aku ngantek grogi lho Mas. Grogi nggih? Lagi iki aku melu wayangan penonton Masya Allah ngantek koyok-koyok wis gak iso berkata-kata Mas. Lah. Masya Allah penonton so koyok ngene lho. Ning tak inget kok sing enom gak enek to ndi ya. Ya saking akehe sampean nganti ora ketok ngono lho. Luar biasa. Manunggaling para kawula lan para punggawa ing atase kathah para anggota dewan Pak Camat. Uga anggotanipun para warga iso manunggal berbaur bersatu nanjake nek ora ana bedane antarane kawula lan punggawa. Kabeh bisa merata insyaallah bersama-sama saling bergandengan tangan untuk membangun Kedung Bajul Gemenggeng Pace yang lebih hebat, lebih sukses dan lebih maju. Amin ya rabbal alamin. Amin. Tak dongake mundak dina, mundak saya mulya. Amin. Mundak minggu, mundak saya rahayu. Amin. Mundak sasi, mundak akeh rejeki. Mundak tahun sansaya rukun. Amin Allahumma amin. Seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu, sehat tanpa obat. Wah, ya apik iki. Iki tiga kata iki apik. Piye Mas balenono Mas? Seger tanpa dokter, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu. Intine mengajarkan tentang adewe kudu tetap menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan itu penting. Mergawe apa wae, dahar apa wae nek awake sehat krasa nyaman tur krasa enak. Ning nek ora sehat, nyambut gawe ya ora iso nyaman, dahar ya ora iso enak. Ngaten nggih. Kandhane aku nek ra bolo ra tak omongi yo. Beh. Nek sampeyan ngene iki gareng Mas, wiwit Agustus winginane iki ibarate ora kendhat, ora mandek. Aku ndelok statusnya sampean boyo Mas Gareng Jajak. Ojo gedhek-gedhekke jenengan. Anggapan embun dina pasang pamflet boyo ora leren. Ngono kesehatane sampean ora ndak terganggu Mas ngono kuwi Mas. Nek janipun Mas. Masalah kesehatan kula iki sing paham betul ki mbok wedok bojoku. Lah iki lho sing penting iki kuncine iki Mas. Aku jane karo mbok wedok jadwalku wis ditata tirik-tirik Mas. Nuwun sewu, janipun nek ndek bengi kuwi wis tanggapan. Kaya ndek bengi lak ndereke jenengan. Jane bengi iki aku ora entuk tanggapan karo mbok wedok. Dinggo leren. Dinggo leren aku anggere sewengi tanggapan, jadwalku seminggu istirahat. Mbok wedok lho kandhane Mas. Lerene kok swimen iki lho. Lho demi menjaga kesehatan. Ning gandeng bengi niki kula didhawuhi kalih Pak Sahrur, uga warga Kedung Bajul kula tetep mriki. Mergo aku butuh dhuwit Mas. Jarene silaturahmi, persaudaraan, ujung-ujungnya ya dhuwit kok. Lho, nek silaturahmi persaudaraan itu wajib. Nah iya. Ning nuwun sewu, ibarat wong salat, silaturahmi persaudaraan kuwi tak umpamake aku salat. Lah wudune ya bayaran kuwi mau. Wah, iya. Wudune bayaran ya Mas. Sah-sahe wong salat ora nek wudu, sah-sahe pas seduluran rak yo nganggo dhuwit to Mas. Lah kok perlu dadi rene bensin kok njaluk Pertamina.
Wong aku Pertamina tuku ejek rugi kok. Tapi untung sebagai Mas Gareng Jajar. Pripun? Untungnya ngene Mas, sampeyan ini menjaga kesehatan sing ngelingne mbok wedok to. Dadi kan ada sing mengontrol ngono lho kesehatane. Oh Mas Gareng iki wayahe mimi obat, wayahe maem kan ana sing ngelingne to Mas. Wah, ada. Sing noto jatah soalnya aku dhewe ngrasake nyambut gawe ya wis capek, lemah. Dadi ora mungkin kok Mas Gareng lara ngono kuwi. Ora mungkin mergo ana sing ngeling. Ana sing ngelingne. Ya, hebat luar biasa. Oh, ya pertanyaane siji Mas. Nyapa? Kancaku bendina mayang gek enek sing ngelingke kok jek sehat ya. Piye? Kancamu sapa to? Wong adoh ta, wong adoh, wong adoh. Enek kok Mas. Wong adoh ora. Jek enom yo ganteng jane. Jane lho ganteng. Yo wayang duwe dhewe, gamelan duwe dhewe, tanggapan yo laris. Kok gak loro sing ngelikno ben sehat sapa ya Mas? Anu, sapa kuwi cah adoh apa cah kene ae? Yo adoh kok Mas. Waduh ya. Nek cah kene ora enek. Nek kene wis enek sing ngelingi kabeh kok. Cah kene wis do rabi kabeh kok. Heeh. Cah adoh ya kancamu ya. Cah adoh, bocah ra ning kene ya. Heeh, bocah jane yo ganteng jane ya. Yo ganteng ning untune gingsul. Terus Ora. ora. Aduh ya Allah. Nyapa to? Lah kancaku kae kowe iki. Iya. Piye to kok karo aku kok lali iki lho? Oh iya lho. Lah jenengan nek jek sehat sing ngelingno sapa Mas? Nek aku rak sing ngelingno mbok wedok. Lah nek kono sing ngelingke sapa? Nah, aku sing ngelingne malah akeh to teman-teman to. Teman-teman sing ngelingne aku. Sing mbok anggap teman sing ndi? Ya teman-teman ini Iki semua. kancamu ora iki? Teman semua ini. Tahu mbok elekke ora? Ya tahu to. Tahu ngelekke ora? Tahu ngelekke? Tahu ngelekke? Nek iki gak ngerti aku. Oh, tahu. Mboten. Mboten ora nate. Lah ya ora enak sing teman-teman iki lho maksude. Ayo kanca-kanca pengrawit tahu ngeleki ngombe obat ora? Ora tahu. Berarti enek sing tersembunyi orang di luar sana sing ngelekke kowe ngombe obat. Ayo jujur sapa? Sapa? Mbak Lucy Brahman. Lah, teman kerja. Lah, iki lho. Iki, kowe iki berpikiranmu harus positive thinking. Ngono lho. Walah. Iki to Mbak Lucy Brahman. Lah iya sebagai senior kan harus mengingatkan junior. Ngono lho. Musik to. Mbak Lucy iki gitu. Toh. Lah ngapa to kok koyo orang tahu roh. Lha aku ya gur krungu kondange tok. Tapi ketemu wonge. Lagi pisan iki. Masa to? Heeh. Mbok kira sapa? Beksan. Astagfirullah. Aku iki kagum lho, Nok. Aku kan gur krungu kondange tok. Mbak Lucy. Ning YouTube to. YouTube, TikTok. Bareng petuk ya blengah-blengah kayak pedet selapan tenan, Nok. Sepedet selapan lho pedet selapan ini lucu-lucune lho Mas. Lho piye ismene ora lucu-lucune ngerti kok sang lho nek mesem iki lho. Wis delok kasak gemeh. Ya ini beliaunya yang mengingatkan saya. Ngono lho. Jenengan sing elek iki ngombe obat. No, Maya. Ya iya to. Iki kan ya diarani anak ya anak, diarani adik ya adik, adik ragil. Diarani generasi penerus Jawa Timur ya akbar. Penak kowe. Ngopo? Kowe didakku anak karo kae. Lah ngopo? Nek bubukan diplek-plek dikempit karo dimii. Kan anake. Maksudnya itu dianggap seperti kaya anake dhewe, ora kok anak-anak. Lah kowe pengen apa piye? Syukur kowe. Pengen gak trimo tak mimi tak ileri kowe. Oni. Nek kok derek kowe malah kon nguyui. Apa gelok ya. Piye? Aku arep bapake. Gak. Arep bapake. Mbok uyui, akeh ndang. Hei. Iso mapan. Mbak Lucy disuruh jumeneng no jajan jare. Aku kon ngakon kono. Lho iya no. Gengsi no cah lanang kok ngesir cah wedok. Cah wedok sing ngoyak cah lanang oleh. Alah. Koyo ora sudi aku ngok dioyak kowe. Alah. Adus muga ladok. Alah, lanang-lanange wong pro dadi janaka-janakane pro dadi ya iki lho, Le. Lanang apa? Lanang rupane kok beluk. Liyane ganteng-ganteng. Sampeyan pirsani Pak Dewan, gedhe dhuwur. Iyane kok rai dilabur. Salam hormat Pak Dewan. Kula niki jane nuwun sewu. Keneng apa raiku tak labur niki kula menghargai perasaan wanita, Pak. Kula niki wis duwe bojo. Nek raiku ora tak labur ketok baguse wong semene seneng aku kabeh, piye perasaane bojoku? Alah. Jare sapa? Iki duwe samben Dek Akbar. Sambene napa Mbak Lucy? Kok gak ngerti ya. Nyun sewu iki aja banter-banter kok mireng Pak Polisi. Ki lek isuk iki kan duwe samben. Tukang copet ning pasar lor. Makane wedi lek dikiter polisi bengi raine dipupuri. Oh alah, nggur copet macak gareng kowe iki.
Hah? Musik to, kowe rek ngenyek aku copet to yu. Heeh. Saiki aku spray yo yu. Oh. Aku saiki wis ning omah sing takon mlaku anak buah saiki. Malah luwih gede jangkauane. Lah aku yo ngenyek wong seniman kaya ngene kondange kok gur dinyek copet. Ya Allah. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng ngancani copet gareng. Ya sepati to. Heeh. Ya